kula kepengin sing rumiyin iku lak bab salat. Mulai takbir sampai salam. Carane takbir sampun. Carane rukuk sampun. Carane sujud. Sujud niku wajib kudu dereh jumlah anggota. Itu siji batuk. Batuk kok ketutupan rambut kudu dibuka. Kok kopiahe ngeten nutupi batuk ora sah. Mboten ora oleh, oleh ae tapi ora sah. Buka. Ono rambut lewenan ganti. Nomor loro. Jadi apa ini? Etok loro. Lek niru. Niru buatan hukume sunnah. Nomor telu. Dengung loro. Nomor papat. Nih. Tujuh E. Berjini sikit. Loro. Jadi nanti saja kulo ngadep diri terus roku kulo ngadepnya ngadep diri begitu jenengan sambil Allah beriman hamidah mpun ngeteng-ngeteng kati roku diri, kati suci ini biasa sambil Allah beriman hamidah Allah lah biasa lah kata lah cincin-cincin sikile ngene-ngene tak kebutaan itu wis pirang gerakan pinten gerakan takkan tak gerakan 13 wis tangane cincin-cincin ngene-ngene boten Pak wis pandek kok sikile pancet pandek sami Allahu liman hamidah Allahu pancet ojo leren ngene-ngene ambek ya biasa pancet langsung sujud. Sujude kanggo wong lanang niki kudu hukume niki buka plek niki lek iso pundak niki lurus. Gak usah mancat teman-teman. Biasa sing peti niki kena niki lantai niki. Sikil mau diangkat. Terus nekuk ngeten mboten sikil nekuk mboten. Ngerti lho? Sikil digetenaken mboten. Ngerti lho ngene lho. Mboten. Kok tuh ngene? Kira-kira mlegar sak menten sikil. Aja mentetek ngeten. Kira-kira ombone. Li. Aja dijuwet ngeten. Sunai wong lanang diblegarno kabeh. Termasuk niki, termasuk niki. Niki, niki. Ini lho, untuk buka sunai niki buka batuk irung sunat nemplek kira-kira dhuwure sak meter mboten ngeten mboten ngeten dhuwure sak meter direnang niki rada mancat sampe ojo meremen blegare kira-kira sak ngene baru nek sunai wong wong wedok kum suwalihe ngeten niki aja metetek ombo kudu di niku urusane ambek sujud niku penting sing paling pokok lanang wedok padha iki kudu nemplek ana rambut titik nang di gua saya dipahami ya? Iya. Saya ini bab sujud kok, enten sing tanggal buatan. Bab sujud kok. Lawan tenang, jadi terpisah lagi. Namun yang terpisah ini ya terus. Maksudnya nopo? Aduh, sujud gak kali yang mandi suruh kok. Tapi ngeter malam buatan sakit. Oh, buatan sujud. Waktu duduk di antara. Duduk di antara dua. Oh, buatan nopo-nopo. Buatan nopo-nopo. Sunai. Ya biasa, sudah lah kan jenak itu lah ngeten
tapi kaget kita sebetulnya kita tak mancat, gak mancat ya orang apa-apa. Masan wayah takiat akhir, jenengan buatan takiat akhir, ya orang apa-apa. Pancet gini, ya orang apa. Takiat awal gini ya orang apa-apa, takiat akhir gini ya orang apa-apa. Tapi ya orang oleh sunai ke takiat awal kayak takiat akhir. Pun, enten malih boten. Ini enten lho. Sadar lagi ditutup. Monggo, monggo. Pun, masan gak bab sujud. Mboten badhe kula tutup. Mboten badhe kula tutup. Tiang sakit sak isone. Kondisi sakit sak isone, tapi tetep wajib sholat. Ya apa carane? Sak isone. Kok gak wudu? Ya tayam. Tayamu pun nanti nggih carane. Danten saged nggih. Krana enten kondisi-kondisi darurat sing jenengan iku angsal tayamu. Ibu-ibu sing sepuh-sepuh umpama. Isuk-isuk mari isuk apa jenenge subuhan. Kok lek kena bani wadem nemen iku langsung greges. Oleh tak tayamum sing sehat ya ojo. Ya apa carane tayamum? Ha? Tembok. Di tembok? Nggih. Plek. Sing ana tembok ana debune maksud sing ana debune ya biasa. Nggih. Lau. Cukup siji. Ilangi baru juga mana? Juga lihat nih. Pindah tempat. Sisi nih. Baru nih. Tumpang noplek. Re. Isore. Sampai nih. Baru nih. Le. Sampai ngeten. Pun mantun. Ojo sak kuping kuping nih. Ojo sak sini sini nih. Kau nak tanya mau si kono nopo? Wajah jongkok plek ngeten lho ngeten krono ngeten iki pun rantos duwe pikiran tayamum gak ono hale boten jenengan ten pesawat tayamum ten bis kendaraan sing ra oleh mlak apa jenenge ndek boten tol sepur mlaku sing ngliwati kudu oleh jamaah iso kosor ngeten plek. Lek ana debune akeh ya di ketuk-ketuk nang digawe wajah. Pun mantul nggih. Iki licik, baru njoba sisi maneh. Lek niki sret. Dhuwur. Sampai sikut mudhun. Mudhun nggih. Niki pun kan pun kenging. Baru niki to mriki. Lah. Enggak. Mudhun. Mantul. Jenenge jadi cukup mana ke kuping, cukup mana ke sikil, no, tayamu cukup nih. Jenengan duwe loro apa sih gak oleh kena banyu isu-isu ya tayamu sing berarti ojo sampe waktu gak oleh banyu atau gak oleh mudik banyu aku gak sholat ya salah karena sholat ini kumasan tak loro nemen sih wajib. Karena lek wis gak gelem salat. Ya disolati. Salati. Kalau ono alasan gak sembahyang niku, kudu sembahyang. Sak iso-isone, gak iso ngadeg yo mik rubu. Kok yen nang kursi kula jane karane sembahyang di kursi. Contone enten kursi sik kuat ngadeg tapi ra iso sujud, ra iso iktidal. Ya apa carane? Ya mek ngadeg.
Tapi di buri disiapi kursi. Angsat, Allahu Akbar, sampai Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Langsung lunggu. Wayahe oh, sujud ya lunggu. Kabeh lunggu wis, kabeh lunggu di kursi. Boten napa? Lek salat sunah masa sekuatnya oleh aku besok nanti ngantin ya lunggu sholat ambil lunggu kayak sholat wajib ya wajib enten maling enten pokok-pokok sinten Ustaz kan sholat ini kan wajib Ustaz misalnya kalau umur 40 selama kebelakang ini mboten nate sholat kemudian kalau tobat toh. Nah niku sholat-sholat yang dulu itu apakah disauri napa ditobati mawon? Dikodok lek saged. Di niate wis beda. Niate. Niate wis sak mampune sak iso-isone. Kok umur 40, umur 50 sik kaet belum sembahyang. Kaet sadar belum sembahyang, mumpun turun. Sak iso-isone sak mampu-mampune salate didobeli. Duhur, mari sembahyang duhur biasa. Mari ngono ngadeko maneh, niat ingsun salat duhur sekawan rakaat qadha krana Allah. Niat ingsun salat duhur sekawan rakaat qadha krana Allah. Engko asal ya ngono. Ping pindho magrib ya ngono isa ya ngono subuh ya sak kuat-kuat isa terus kira-kira diterima apa ora karo Gusti Allah apa cari pursa masan aku ya ora ngono dengan butuh yakin Gusti Allah niku pemurah cek sapa mong Gusti Allah itu gak kaya jenengan muring-muringan, bulian, boten. Gak blok. Kudu yakin ae. Kok mesti diterima nih. Enten mali boten. Salat iadah. Niate sunah napa wajib? Salat iadah. Iadah niku boten salat. Boten salat iadah. Iadah niku mbaleni sembahyang. Krono onok ragu sing mang ora sah. Jadi ngulangi di atas sini. Contoh, ini menisan ya. Jadi kan mari sembahyang, duhur, kait mari waktu duhur sih tau. Durasi kira sampai nono telai emang belum kali sih kau sembahyang. Ayo, terus baru tak sarnai, mulai habis, kau oleh. Kudu tiba bareni. Tapi jika ana sik teleke, mlebu masjid maneh sem. Nah, jenenge ngulangi salat jenenge iki. Jenengan wis sembahyang sampai wis salam. Dielingno kancane. Sampeyan mangi mari mari modhe wong wedok, urung wudu. Alah bah wis ya ora oleh. Salahe dielingno. Okay. Ya wudhu maneh. Mari kono salat to. Maneh. Jenenge mbaleni salat. Namine iadah ba. Eden male. Ngrencangi jamaah iki napa niate ya. Ngrencangi kalau misalkan pun salat di masjid. Nggih, okay. Langsung gak apa-apa dengan salat. Aku anu ambarengi. Nggih, ngono sakansan. Lawan itu iadah itu barengi uang sing gurung sholat cek dianggap jamaah nah ini aku sing ngangil krono gak mungkin duso intinya krono gak mungkin uang sembahyang terus duso niku terus gak oleh ya orang mungkin cuman sing dianggap sing rila ini aku sing bingung sing kerepotan tapi aksal tidak mungkin tidak boleh, pasti boleh. Jadi kan di masjid jamaah. Di omah bojone kepingin. Akhirnya jadi kan. Salat terbaik. Salat terbaik.
Siji hukumnya oleh, mesti oleh. Terus mesti oleh ganjaran. Gak mungkin sembahyang gak oleh ganjaran itu buat mungkin. Sing nomor telu, kira-kira ini sing bener sing di sing jadi oleh itu sing karo. Tapi oleh oleh ya oleh. Sunnah ya ora, wajib ya ora, makruh ya ora. Oleh, jenenge oleh itu lah. Gak wajib, gak sunnah, gak makruh. Ini oleh jasawas jenenge jais. Oleh menang. Boten sholat biasa lek dengan niat niat sholat ini ada bosone ra oleh makmum. Imam ambek makmum kudu padha. Imame sholat padha, makmume kudu. Imame sholat gak padha, makmume kudu gak padha. Imame sholat jamak, makmume kudu. Orang uang jamak sholat jadi kan porok makmuman berbunyi macam ya orang oleh. Saya dipahami ya. Lintune malih. Gih. Lepas. Gih. Lenggah tawaruk ni wajib dah membuatin gus. Sunnah. Sun. Sama ini kan kata yang sepanjang minggu. Lalu gaya buatin sakitan kan. Nampak itu dengan sunnah. Terus akhire ngene. Mesti yo nopo? Ngeten. Iki tetep jece. Ate prawi iku torekan iku. Lan kata giat akhir ngeten, mboten nopo-nopo. Ngeten. Biasa-biasa ngeten, biasa. Intine mboten, intine nopo? Sak iso. Pokoknya gak dodok maka itu enak macam ya sepurno nih sembahnya jadi jenis sembahyang niku sunai ewon sunai kan lebeti sembahyang niku jumlah ewon ewon sing paling sempurna ya sing sunah akeh niku tapi ya suwe oh gak iso ngene ya tapi gak iso kabeh berarti iki sembayangi ngoten lho intine oleh Gusti Allah niku murah sebetulnya aja sampe gak sembayang kudu lah sembayang niku kudu manut aturan kudu mutu dhisik kudu suci sak kabeh-kabeh kudu manut tatanan manut tatanan ya kudu takbir kudu maca Wajib. Nggih, kan sakit niku kan bangsa kenyeni badan nggih, najis. Itu kadhepun dilane dilampai salat. Maksudnya awake nggih sing bangsa kenyeni awake kan kanten sakit. Bangsa kenyeni najis-najis ten. Mboten ten kenyeni ya maksudnya. Nggih. Nggih lek tiyang sakit kan adus dhewe kan ra iso. Nggih, maksudnya wonten najis itu kan terus enten sing dijeni, enten sing risiki. Maksudnya niku najis kan boten semprot. Dua pipi sing nyiprat kados kunti kan boten ket suci. Anu kados kunti lan sampai suci. Jenengan nek tiyang sakit boten mungkin iso kaya wong sehat. Gak mungkin ono kalau najis e umpama wong sing sehate kadang yo. Iso ora najis e. Kangge tiyang sing sakit diriziki diriziki. Sing gak kena ya ora kena. Intine waktu sembahyang kudu sembahyang, gak iso wudu yo nganggo ayammu. Cuk sampe gak sembahyang intine. Soal urusan awak najis wong loro. Kok iso rizik, gak iso rizik diriziki. Mboten sakit rizik, ora iso kok. Tapi tetep sembahyang. Aku sik rusuh e gak sembahyang. Tambah salah. Tambah salah. Lah aku kondisi loro terus gak iso licik, gak iso wudu, gak iso iki. Sembahyangku diterima apa ora?
Lajeng sing tanglet mboten. Diterima mboten? Bodo, kula nggih mboten. Tos. Tapi kudu yakin ae muga-muga di. Diterima. Nah, ngoten lho. Sketch. Kembali mboten? Masalah sholat jamaah dan jamaah sing masuk niku tata carane dipun. Contone ya napa? Enten di masjid mriki sholat jamaah. Terus enten sing masuk. Nah, terus wonten malih masuk teng masuk, masuk kedua. Nah, masuk kedua kan jawir teng sing depan. Sing masuk kan otomatis imam pun salam kan tadi berapa rakaat? Nambah, nambah. Nah, wonten wonten tamu. Dados berjamaah. Nah, waktu ngoden iki sudah niat apa sebelumnya? Maksudnya belum. Nah, waktu berjamaah kan ada pokoknya ya ya ngoten. Berarti tanda ono masbuk. Nah, krono masbuk begitu jamaah kloter pertama salam pun ngadeg. Terus wonten itu ngadeg ono wong teko. Nggih. Ngoten lah. Nggih. Terus gablek. Nah, kepingin makmum dek wong sing masbuk. Nggih. Iki masbuk dadi imam masbuk. Masbuk. Nah. Ya apa maksudnya? Nggih. Angsal mboten. Mboten tata carane. Oh nggih wonten niku. Saya dicamplek, saya sudah lihat lihat apa mas? Wis lihat makmum. Maksudnya sing terakhir tamu sing terakhir mau niat riyin. Niat apa? Niat apa? Niat sholat. Bacaan niat sholat. Dolar di depan. Ojo. Ya berarti. Oh, berarti lah ablake sebelum niate dibaca. Justru sing bermasalah niku sing kudu diati-ati. Makmum sing dadi imam iku ya apa? Nah, ngene iku. Nek ati tak niati aku saiki dadi imam. Nggih. Berarti ganti niat. Nek ati tapi aku umang makmum saiki dadi imam. Nek ati gak usah ya wis aku dadi imam saiki. Salah. Nggih. Aku saiki niat dadi imam. Mang enggak salah, Mak. Makmum. Jadi soalnya black ya otomatis dengan objek ini tidak perlu ditinggal. Nah, terus aku melok sampai berubah, berubah niat. Sing sing saya iki dadi imam kudu berubah ya. Aku saya iki niat terus imam. Mboten pindah, mboten mboten pindah, berarti satu langkah napa? Mboten usah ya ten bukti. Maksudnya, sing satu imam geser. Tidak tentu malmasan. Geser nambah. Kalau kulo nate jamaah wonten dadi dadi tiyang kulo damake ten kulo niat dadi ari geser satu langkah ngene satu langkah kanan ke kiri ngoten maksude pindah arepe nopo kirangan iki masuk ya PPP mboten nggih tetep mau dadi mboten usah merubah posisi nggih ngoten lek pun sembahyang pun akeh obah kok tuas menengai ojo panut sing kan pasti melangkah mencolot iki. Mungkin tuas batal. Tuas batal menengok ae. Alis iki lho. Mati mali. Cuma dicakle noleh. Ora. Mboten dia ya iki. Mungkin mau jamaah jamaah. Lah enggak paham makke iki akhire dicakle yo noleh. Aku sembahyang. Ya Rabbi tuntunna ila baitikal haram. Ya Allah panjenengan dan celuk kula haram mungkin lek wis mari diceluk bolak-balik. Aja trimo mek pisan indo petul kedhiji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan sebalik una baitikal haram wa ziyarata nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bilutfin ma'afiatin wa salamatin wa yusrin wa bulughil maram wa ja'alna hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhakran maghfura wa amalan sholihan maqbula wa tijaratan mansubur wa ashrah suduruna wa asqim bi sholihati a'malina wa astur uyubana wa aghfir dhunubana wa taqabbal ziyaratana wa audatana ila baitikal haram salimina ghanimin salimina ghanimin salimina ghanimin ya rabbat ya rabbat ya rabbat urdubna ila baitikal haram fi kulli amin wa sana urdubna ila baitikal haram fi kulli amin wa sana urdubna ila baitikal haram fi kulli amin wa sana bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ja'alna min ibadika salihin wa ja'alna min ibadika salihin وجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وجعلنا وذريتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وجعلنا وإياهم من العلماء العاملين الهادين المهتدين غير الضالين ولا المضلين وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha Assalamualaikum.